Dharma Mahabharata. Anggantaraken wangsa luhur ora sing kitab Mahabharata kawedhan lampan Duryudana kedah pranata gending lan ilustrasi Agil Wahyudi, editor Firman Tiap, kameramen dan Mitra sugeng midhangetaken kuwin mriksani Kuntaputamaning katong dibya kertarteng budaya anggo ngenaki tiasing Narendra ambeku tomo Duluk Trimatya ati ing wirata prajan nipun Driyanta Yogya maring Sang Nata Duryudana Sang Nata Duryudana Jagat Dewa Bathara Wasisaning Bathara jagat ya jagat mangastungkara. Putuku nggih. Duryudana bagya sak praptaming negara Wirata ya Duryudana. Kalon wuninggih Hyang Prabu Baginda Raja Matsapati, kula ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk Hyang Prabu. Iya, Suyudana tak tampa kali suka gemiraning tiyahipun. Kaki Prabu kawruhana. Aku iki Raden Kentakarupa, Senopati Agung Negara Wirata. Aku go eyangmu lho, jadi Eyang Kentakarupa kula ngaturaken pangabekti Eyang. Yo, Duryudana. Tak tampa kari suka gemiraning tiyahipun Eyang. Wesik. Pengengah lak sengkuni to kae. Kula nuwun inggih. Gusti Baginda Matsapati kula pun sengkuni menapa sampun nate tepung kalian kula. Oh, wis krungu. Nang negara Wirata kene kalawarti. Kalawarti koran-koran wis miralke kowe tak kandhani. Awit saking pinter kula nata negari Ngastina menapa kados pundi? Menapa awit saking kebijaksanaan kula pro rakyat ya dudu. Lah menapa kondang kula viral kula ing Wirata menika sinuwun. Kondangmu nang kene iki juragan judol judi online kuwi lho. Sontolote rumangsaku ki nek piye kok malah
jadi bandar juga. Sampun. Yang Prabu mugi sampun modo lan ngololo paman patih Sengkuni sabab menika kula anggep dewa pengayoman kula. Ing negari Ngastina paman Sengkuni menika sampun kula anggep dados nabi. Wah, dalah. Wah, sembrono kowe iki Duryudana. Oh, Sengkuni kok dianggep nabi lho. Apa eneng Sengkuni alaihi salam iki apa ya ana to iki sembrono. Duryudana wonten dawuh Hyang Prabu. Kadingaren Danur gunung kowe sowan ana tanah leluhurmu sebab Wirata iki tanahe Mbak Yuku, Kanjeng Ratu Setyawati Ratu Sepuh ing negara Wirata kula. Hyang Bagindo kula madosi keburon mengsah mula. Mungsuhmu sapa? Puniki para Pandhawa. Kebayan perjanjian sarepting sukan dadu sinten ingkang kawon. Kedah kaling wana Kamyaka lan umpetan setahun. Menawi umpetan menika konangan dipun bucal malih ing wana Kamyaka. Pandhawa iku mau dudu mungsuhmu nanging iku mau adi-adimu dhewe tunggal turuning Setyawati kabeh kuwi mau ya putuku nanging kamu langgep dadi musuh kula ya. Duryudana wonten dawuh. Munggo aku ngerti nek Pandhawa ana kene tak ayomi sabab iku putuku. Ora kena kowe diladikan gledah Praja Wirata. Kulup Duryudana. Saka pangrasaku tak lilani kowe gledah negara Wirata. Ento rupa kang bakal tanggung jawab. Entoko. Pun dawuh. Kowe iki wong tuwa lho. Kowe iki wong tuwa, kudu iso netepi dering adil antaraning Pandhawa karo Kurawa. Wong Prabu. Mugi-mugi ripati pemben kuntatan raos adil. Duryudana. Pun dawuh. Ayo. Saiki gledahan tak isining Praja Wirata. Yen temu gawan para Pandhawa nanging ora temu, kowe ndang baliya ing negara Ngastina ya. Nah, dalah menika naminipun adil ngoten. Tanjabala Pandhawa yuk gumulung mangungkir ring tata Kurawa tambah mungkin rupta nerot larut api layu ben kagung roti pati mandek. Kowe iki sapa kok? Ya kaning lawang Srimenganti negara Wirata. Dipun tepungaken kemawon nggih. Kula ingkang minulya Patih Sengkuni. Lah kok kowe iso tekan kene? Badhe nggledah negari Wirata madosi para Pandhawa. Hus. Ora kena. Iki negara daulat, negara duwe pemerintahan. Ora kena dijadikan ora minggat. Wah. Aswatama iki piye Aswatama? Wah. Harus cacaan perkara, utara. Loh. Ingat. Woyo. Rawati. Ora padha madwa para senopati. Negara Wirata. Ora wedi ngadepi wong Wirata. Wah. Tak ulummu. Wah. Ayo, ayunan.
Wah, tanggap enteni. Aduh. Wah. Wah. Ayo. Wah. Ayo. Hati-hati. Tangnya apa? Loh. Anjingan mah. Loh. Iya. Ayo mati. Ayo, merokok, yo merokok. Lar mati, Soekarno iki. Ayo. Sopo wong Wirata sing mati? Karno tandinge. Oh. Lah bali wong pengung. Lidah negara ning wong liya sak menenge. Langsung mati ning Raden Ukara. Wah, adamu marah. Loh. Wah. Ndel ya. Loh. Loh. Ngajar godo. Ora wedi aku. Utara. Loh. Pengan dhewe. Loh. Wah. Hati hati sabarong kang pamulu alus manis mawe Mbah atetek mandoro nakong yung kok sagak semu suntur ora kepranan ki ngopo to yung apa aku gawe dukane bulung tangik ngono apa piye ora kok nduk aku ki ora muring karo kowe ya mung atiku ki rada ora srek keng esuk iki boten srek niku sebab napa to ya mosok aku ki yo najan abdi ki yo wis tuwa ya mosok wong tuwa esuk-esuk kon jaga lawang kaya mengkene iku gur kon ngenteni gendakane ndaramu Raden Kincaka kuwi lho. Gendakan anyar to yo. Gendakan anyar. Sing jenenge Serandri kae lho.
Serandri apa Salindri? Tobat. Salindri rak penyanyi to nduk. Aku yo gelem. Ndoro iki wis satria dadi panglima besar negara Wirata. Kok yo tegen-tegene ngurusi gurem ceker. Guru karo mban kok seneng yo. Yo nduk. Nganggo ki ya wis tuwa, wis pengalaman. Menungso ki mau apa to? Sing digoleki iki mung perkara menungso. Harta, tahta, wanita kuwi sing digoleki. Harta, tahta, wanita niku napa ya? Wong urip sing digoleki ya gur kuwi. Direwangi nyambut gawe dadi apa ya golek harta, golek duit. Ana pegawe, ana P3K, ana PBPNS, ana wong swasta ya golek harta, golek duit. Menungso sing wis cukup duit wis kecukupan, terus meningkat meneh. Kepengin tahta, kepengin duwe kekuasaan, kepengin duwe jabatan. Ya kekuasaan niku nek tiyang bodho mboten sekolah napa saged iso nduk ngono kuwi. Zaman saiki iki ora kurang akal. Wong ijazah iki difotokopi wis yo kenek kok nduk. Pinter-pinter wong saiki kuwi. Kok yo ora kudu nganggo ijazah sing baku. Iso ngamplopi rakyate, jenenge maneh politik iki kuwi. Nek wanita. Wanita iki engko nek wis sugih, wis duwe jabatan, biasane terus do kepengin kletik-kletik. Pengen wanita, nggih bojo siji pengen loro pengen telu, wis ora ana rampunge. Tan wurung iki kaya dadine selingkuh. Selingkuh ya apa to ya? Selingkuh kok ora ngerti, selingkuh ki ya selingan indah keluarga tetep utuh selingkuh. Ayo tunggale susu tante barang ngono. Apa kuwi susu tante? Sumbangan sukarela tanpa tekanan. Nduk, limbuk iki kaya rekakmu kok ya duwe ide barang. Sanjeng mirim arum jong merot nganan ngereng gelek nyuang pronging kakunge angalingi kene Serandri kayu apune anamar among soka lalar eli among lalar eli amit pasang aliman tapik Gusti Kulapti Paduka pun Serandri ngaturaken jaran kermenan Paduka saking jahipun Gusti kula Kanjeng Ratu Sudak Sina Gusti. Ya Serandri tak tampa wong ayu. Panten Mbak Yuku Dewi Sudak Sina iku mawen masak enak. Aku banjur kelingan rikala isih cilik mbiyen nderek Kanjeng Rama Begawan Palasara dimasakke ibuku Dewi Kekeyi lan Mbak Yuku Dewi Sudak Sina. Anging sing tak karepe ora mung perkara mangsakan wis saka iku sing tak karepe kuwi kamu no papan kene Serandri. Nuwun inggih. Namung derajatipun tiyang atepek, derajatipun tiyang alit. Kadawan menapa Gusti dene kula katimbalan wonten ing kasatriyan pambutulan mriki. Ngene lho wong ayu. Rumangsaku negara Wirata ki yo akeh wong ayu.
kedaton iki mau ya akeh wong ayu nanging bareng ketekan sing jenenge Serandri kowe kuwi rumangsaku kaya ilang ketuwunge wong ayu-ayu iki mau dadi ora ketok. Rumangsaku Mandila kowe kuwi ayu dhewe sak negara Wirata kene kandhani. Nika nama kelangkungan Raden Der kula menika namung derajatipun ateplik. Kula tiyang alit mboten kiyat tumbas pedhak ingkang larang reginipun mboten kiyat tumbas gintu ingkang ugi awis reginipun Gusti. Alah kalah. Nadyan kowe ora pupuranan ora pepulasan nanging ayumu iki mau ayu alami Serandri. Rumangsaku kulitmu iku kuning blekining kaya kencana sinangling. Dedekmu lendang-lendang lentir kuning, rambutmu memes ngembang bakung meripatmu lalak ke bawang sungkul. Rumangsaku kaya wida dari darat. Raden Intaka ke taman Wuyung, ke taman Kundana Papa. Kundane dan Papa Gandrung. Rina wengi rumangsaku mung kemetok-etok citramu wong ayu. Gusik, sejatine kowe wis duwe bojo apa urung, Serandri? Gusti, kula sanes tiyang lamban nanging kula sampun gadah semah. Loh, kowe iki ndek bojo? Mun nggih mekaten. Bojomu Kangko kae apa Tantripala apa Brama Branti kae? Sedaya mboten Gusti, menika namung kakang-kakang kula. Ini bojo kula menika wujudipun Gandharwa. Ayo. Bocek guyon kowe kuwi. Wong kok ndek bojo Gandharwa kuwi lek nglakoni piye wong Gandharwa iki bangsane bekataan. Gendruwo. Ganas pati nglek-nglek balu ngatandak kae kok. Apa iso sesenggolan kulit ngono. Iki nuwun menawi kapinujon. Dinten-dinten tinamtu kula saged panggihan kalian bojo kula Gandharwa menika Raden. Ora utamu ki mung kok nggo dadi alasan oleh marep ngindani Raden Intaka. Ngene Serandri blak-blakan wae ingsun kepengin ngrasuk jeneng sira mlebu ing kasatyan pambutulan kene. Duit dene iki kowe ora usah dadi abdi meneh abdine Kakang Mbok Sudak Sina sadurunge kedaton cukup dadi garwaning Raden Intaka. Serandri tambanono brantanipun Kakang Mbok. Raden kula menika derajat ing atepik nanging netepi pati bapa kula setya kalian bojo kula Raden. Bel gedes setya panganan apa. Ose Serandri iku wis tak gawe mlebu mrene iki gapura lawang-lawang wis tak tutup kabeh. Kowe aja nganti beka. Kowe kudu ngladeni Raden Intaka dina iki. Pandya bala pandya kumul mangun apa ora ambaku kesukati agama asaning Ken Serandri sami sanalika mijil ana kalumbung andung kaget Raden Intaka. Wah ladalah. Wah ladalah. Wah seni. Wah. Asal lalat. Yen ngono kowe diserang angin kowe pantali. Kowe Dropati bojone para Pandhawa.
dina iki Pandhawa dijeleki dening Duryudana. Duryudana bakal nyekel kowe sak bojomu yen kowe konangan bakal dibuang meneh nyawas kabeh. Mula kowe manuta karo Kentaka rupa Pancali.